Oke, bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki rencananya apa yang apa, Mak? Mbak cacah. Anu Lombok. ndelok cacah. Nandur lombok. Nandur apa nggih lancaran kayaknya. Iki ceritane arep ngirim. Ngirim wong kerja. Gitu. Oke, lanjut ngene. Iki kowe golek anu sik. Golek es. Oke, bolo. Iki ning warung sik ya to. Golek apa, Mak? Rokok budal. Golek rokok. Tuh. Apa ta iki? Golek rokok ning ngene iki. Sing ngerti yo, iki mesti 3 ta. Golek iki ngene iki. Golek rokok sik ya to, yo. Rokoke HS biasa nih tapi. Golek rokok apa? Nungkani cacah wi. Nungkani cacah. Bukan apa sih? Hah? Ngepreng apa tapi yo? Dipreng apa yo? Ini kan dulu legal loh. Heeh. Tapi enggak mau jual kamu. Jadi Apa? jual tuh. Lah? Tak kok jual es batu tak kayak ini kan. Tapi si dole disimpan di cok sih. Sah kalau seruput cuka. Oke, lanjut iki golek es. Tapi mbok es apa iki ya to? Ya. Sing iki urip ning desa iki. Metu sithike sawah. Apa? Wis bilang nek ganti kabeh wae pojok, pojok. Gawe ingkung ngono kan. Oh, itu. Kenapa panas sama Segini iki. Ya wis lanjut nek aku. Ini wis lokasi. Gue. Tumpang MP. Ajudan ketua. Ya wis, ngono sik yo. Iki ape golek anu sik. Golek sik lanjut ngono. Oke, golek es. Tangannya ya. Iki es apa iki? Cendol dawet ayu. Oke, tak konten lek. Ngene yo. Ana to mulai. Piron lek? 5.000 gitu. Sing ape nges ning kene. Nih. Ning anu jati-jatian gitu. Nanti jati ya. Iki apa lagi jati iki? Kan titik ra jajan kan wae. Wis jati berarti. Lah iya. Kayak larang habis. Banjar nglondong. Diglondong piye iki diglondong? Iya. Ati mau 6 itu. Kenal. Itu kena diglondong. Golek sakmene tapi sakmene baru tebang dhewe. Tebang yo. Apa enak iki? Sapa cuk iki? Sing ape nges. Ning ndi iki? Enggak. Sing aman. Lombok di Ning makam. Lahan nganggur kae. Daripada ra dikelola tanam. Heeh. Tanam. Piro? Merah. Oke. Es dawet. Dawet ayu. Iya, nek pempek bareng iki, Bro. Dawet ayu sing niku ganteng. Wong Banjarnegara, gitu. Yo. Ayo, dal. Diprank lah. Diprank lah. Ora usah. Wis ngono ya. Channel suku Oh, ya oke. Montor gawe rak. Budial. Oke, lanjut kene pas kongen. Oke, lanjut nek to. Iki ning dalan jane to. Golek es. Bangga mau. Iki gonyore iki. Karo ngene iki. Gonyore cocis yo. Cuat. Antune ning kono. Apa? Iya. Ngirim cah kerja.
Padahal udah lahane dhewe ngirim nak kerja. Udial. Ada bose di ngono. Oke. Oke, belum lanjut gitu. Iki anu niki ning makam malah nek kencang. Sing request. Di makam. Sing request. Sing request tempat ning ngene iki. Jamet, sapa sing request jamet? Sing request jamet. Sing request jamet. Sing request jamet, ya toh. Met. Nah, Met. Ngirim, Bos. Ngirim. Piye? Rasa telat ya, sing salah ya. Kopi bolo. Hah? No, ngirim. Piye kata-kata sih lah. Sing request jamet iki. No, request jamet. Lon pemuda tanduran nih. Yo iyalah kan enek sing komentar request jamet ya harus enek lah. Iki tanggoni. Yo kene iki lho, anu. Apa jenenge lahane ning lahan apa sing tak omongi mau anu Lombok. Ya iki kono kae makam. Itu makam cah. Nah, ikan nganggur tanahe daripada nganggur kuwi dikelola sampai cah-cah nom lho. Nah, duwite engko yo ya piye ya, penting listrik diisi ngono bolo. Wong-wong kene setuju ya ani. Daripada nganggur kan ini kan resik to ya. Dadi iki tinggo tak anu enek wong rene iki ya kuwi resik. Dadi gak apa-apa iki kono kae barang. Tapi kono beda, kono untuk tanah makame iki. Kok kono rawa. Rawa iki sampai iki. Nah. Iki pegawene. Iki sing request jamet jare. Pas. Iki Akmal bose. Bebas. Bebas. Hah? Ada fest, Mak. Iki dhewe nges ae, piye? Yo es. Yo nges. Yo wis laran cek nges, aja kerja. Kabar ada marani. Enak kowe. Kongkon sik to. Dadi cah dak dhisik go ngale. Kowe borongan pirang nganu lho? Hah? Kowe iki borongan pira? Kok jane ora gemereni. Bosmu Cina ta? Harian iki ta borongan. Harian to? Lha bosmu Cina apa? Kok ora leren ket mau iki? Apa kurang ngurup? Lah, yang terus iki sul iki mau. Ning ndi? Metro. Oh, anu to. Kontrol. Kontrol. Mau jas ya sempat. Pas sampai. Anam. Woi. Ya pas ra apa-apa ya to. Sing ngene iki lho, kegiatane anak muda sing ben ra gabut. Pada turu ning omah. Ya to. Rabayan bedil. Iso lho ya rabayan. Cendol. Pas temu tukune 5. Pak mau tidak ngeprank lho, Met. Sayang entek iki. Yo niate iki tak deleke jok sik sing tak es kene iki. No, asik. Tapi entek usane gere iki sungguh. Ngabar tuku suka lu. Iki Kayak es. Wah, disedot baku kan kekal video nih. Oh, udah maksud es tak. ayo. PT obat. PT Rabuk. Boleh iki. Karo kae lho, terutama apa? Bayar CS. Bayar CS. Aku wis follow TikTok-e mosok ora di endorse. Bayar CS. TikTok-e di-follow, tapi apa? Ora di endorse. Nah, iki. Iki lumayan lahan iki 2,5 hektar kepotong 2 hektar. Potong makan wong. Iki turu kepotong lho. Dengan turu kepotong. Iki 2,5 hektar. Lewat sih wis dibubusi arep. Ini go balik lah, Mas. Mungkin nanti kayak tonggone mungkin to. Tapi pas, oh, misan. Cukup ora ya, ya balik. Cek. Pasin jare ini. Ngesek kok. Umpama sik cuka sik enek, lek bungkus ke cuka loro ah. Oh iya kono cokak ya. Ya enek, tapi kan tak tembung kabeh. Tak delok wis ora apa-apa. Entek doan misan. Ya kan. Ngomongnya napa? Yo ki mau kan diseruput. To. Lho, kirimane aku ngono to. Kan mesti kan gak sadar, mestine cendol ayu. Aku ngetoki loro tapi tak denggo aku arep pis to. Saat disuput ada bakon leres. Seruput cas. Kan pedes ngene iki. Lihat tuh ngono kuwi, Cok. Kowe lungguh lho kowe iki jane dicoteng barang kok. Cok, agak lungguh. Hah? Kau lagi lungguh nih, tanan. Ih, Amat, iso mau tuku.
Sing request jamet mafia pentol ini. Mafia pentol. Ya sang-sang ini jenenge apa temu ambu iki, Cok. Apa? Ambu tai, Cok, anjing. Yo kuwi paling. Ubane untuk endorse kok anu foto-fotoan aku gak gowo sih anjing. Lha apa? Nang omah. Aku ngon kene tinggal ini kurang, Cok. Apa? Lah iya. Ya kenapa? Jauh kalau kita ke kamu ini anjingnya atuh. Piye mau? Piye? Piye? Piye mau? Enak wong ada. Heeh. Terus? Kirek nyokot sikile. Lah iya, terus sikile. Sikile kirike. Ora soatan wong batal ngono. Wong batal. Nyokot sikile. Nyiket sikile dhewe kok. Kirek. Kerek. Wis. Hah? Kono Cok. Sik to. Iki TikTok apa ngono? Sik to. Treng. Oke, Bolo, iki wis ngono ae iki acarane anu. Apa wi jenenge? Kompet acarane, Met. Nggone wong kerja. Bakal nggoni ngene-ngene iki to, Bos. Nah, Karo ngirim to tapi. Miso malah, ya to. Jo wis ngono ae. Sekian terima kasih channel di Suprek.